Acara campur sari disiarkan langsung dari Radio Jawa FM, tepatnya di Jalan Palang Semanding, Kabupaten Ponggok Blitar. Untuk sahabat-sahabat dimanapun Anda berada saat ini, jika Anda ngurus lagu-lagu campur sari, bahkan untuk berkaraoke, silakan Anda tekan tombol 085 655 115515. Mudah-mudahan acara kita nanti selalu berjalan dengan lancar. Ageng penyanyi pun kan kagungan nomor 046 Sugeng Siang Sugeng Susaliro Sugeng minta ngatakan adicara wonten Radio Jawa FM 103 Langkung Pitu. Penyanyi pun kang Mas Durmugati Sugeng Siang monggo ingkang sekono kula sumenggaken wonten Bunda Wiji utawi yang Muti Sugeng Siang ugi Pak Pri Putri Bunda Lestari ugi Mami Eva ugi panjenenganipun Payu Kidul wonten Balung Kawul Sumber Sekolah Tulungagung Sugeng Siang ugi Kang Joro-joro wonten Sidomulyo ugi panjenenganipun Mbah Nuryani wonten Kakarjo Sugeng Siang dayanipun monggo tasih kula rantos agem para pamitangan Radio Jawa FM wonten Ratabu di mawon ugi panjenenganipun Pak Yuyun wonten Trenggalek Sugeng Siang Mbak Yuyun ugi Mbak Rini Sugeng Siang Mbak Rini Ibu Prapto wonten Polwan Kidul Sugeng Siang sedayanipun mugi siang menika panjenengan sedayanipun tansah pinaringan karahayon wilujeng boten mangke alang setunggal menapa. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati. Oke, panjenenganipun Bunda Wiji, Yuki Romo Karli, Bunda Mikulsum. Oke, panjenenganipun Bayu Tulkiti wonten Tlatah Bekelenan Sugeng Siang. Monggo ingkang ajeng kono tasih kula semenggaken. Halo, assalamualaikum Sugeng Siang Jawa FM. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang ugi Kang Slamet Riyanto sehat nggih? Kang Slamet Riyanto nggih. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Satunggalipun kados pundi pawartos panjenengan? Alhamdulillah pangestu panjenengan kula sakeluarga tansah pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Iki kok pesan. Tepen. Lah nggih, letase golek iwak. Golek iwak teng pundi? Golek iwak ning jeding. Teng kolam. Teng kolam renang Sampai lah. sampai dijol. Lah nggih. Dijole Yasin Top. Bener. Dijole Jepal Genggas. Ini rodong. Lah isine rodong. Ini tadi Mas Arya lho Pak. Lah nggih. Mas Arya, ada ibu wonten sakit, wonten ladang. Mari wonten tak bulan betul begawe lho. Lah nggih. Katonge sak korek-korek. Krisis. Titik mulai sak.